hadirin, ini perlu dibahas mana. Ya khususan itu kok kemalan nyadak khususan ilaruhim bah sing dapat kesok karang mengku. Iya nak Islam, ada ke Islam terus. Bumbung pulau dari yang ditakon di Paris. Niki perlu pembeberan. Soale manggon ke desa niki gak ujug-ujug desa niki. Mesti ono sing bapak. Umpama gak terima kasih karo sing bapak niku. Kok ki nemeni. Sampean maca Fatihah nang sing bapak desa lak dengeri kita nggih. Nggih, ngono nek kok omah gak tau teko kono niku lho ngono lho. Umur tuwa lali lah. Kula niki diijazahi Mbah Yai Nawawi rahmatullah alaih Tawang Sari kula. Niki kula gunakaken sampai pundi mawon. Yai Nawawi niku dawuh, "Jen, kon niki wong nyar. Wong lawas-lawas iku wis padha mati. Kono aja nyepelekno kuburan." Lho ampun. Artine aja nyepelekno kuburan, bahkan numpak sepur, bahkan numpak motor, bahkan laku. Liwat kuburan diae. Bah kuburan iki nang ndo sampe ngoten. Kon maca doa iki. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Ghafarallahu lana wa lakum wa inna minkum insyaallahu bikum lahiqun. As'alullaha lana wa lakum bil afiyah. Atawassalu bikum ila rabbil bariyat bitashhili umurina bidini wad dunya wal akhirah. Kula niki ijazah langsung. Dadi kula niki liwat tempun dimawon pokoke kepodo kuburan. Assalamualaikum ya ahlal